Bismillahirrahmanirrahim. An-naskhu utawi iki ku mertelaken nasakh lughatan. An-naskhu utawi nasakh lughatan ing dalem lughate iku al-izalatu ngilangi. Kana sakhot kaya lafat nasakhot ngilangi apa asyamsu srengenge. Adzilla ing aup ai azalat hu tegese ngilangi apa syams ing dzil. Wa naqlu lan makna mindah ma baqail awali ing dalem sartane tetepi awal. Kana sakhtu kaya nyalin ingsun Alkitab ing kitab aina qaltuhu tegese nyalin ingsun ing kitab wastilahan lan ing dalem istilahe iku raf'u ta'alluqi hukmin ngilangi gumantungane hukum syar'iyyin kang bangsa syarak bifi'lin kelawan penggawe gumantung bifi'lin kelawan penggawe bidalilin ngilangine kelawan dalil syar'iyyin kang bangsa syarak wal qaulu tai pendapat bi anahu kelawan temen sune nasakh iku bayanun mertelaken lintihai amadi hukmin maring tutuke mongsone hukum syar'iyyin kang bangsa syarak iku yarji'u wal qaulu iku yarji'u bali apa qaul ila dzalika maring mengkono-mengkono raf'u ta'alluq fala khilafa mongko ora ana persulayan iku maujud fil makna ing dalem makna wa in furriqa senajan den bedaaken apa bainahuma ing dalem antarane takrif loro apa bainahuma ing dalem antarane takrif loro raf'u ta'alluq karo bayanun lintiha bianahu kelawan temen suni hukum fil awali ing dalem takrif kang kawitan raf'u ta'alluq iku zala ilang apa hukum bihi kelawan nasakh wa fisani lan ing dalem kang kaping pindho bayanun lintiha zala ilang apa hukum indahu ing dalem nalikane nasakh wa ma utahi perkara furika kang den gawe mbedakaken apa bihima min anal awala nyatane temen suni kang kawitan raf'u iku yasmalu mengko apa awal an-naskha ing nyalini qabla tamakune ing dalem sadurunge kongang dunasani dudu takrif kang kaping pindho iku mardudun den tolak kama kaya perkara bayantu kang mertelaken ingsun ing mama aziyadatin ing dalem sartani tambahan fil hasyiyati ing dalem kitab hasyiyah qala dawu sapa al-Barmawi Imam Barmawi fa in qulta mongko lamun ngucap sapa sira sayati bakal teko apa anamin aksamin naskhi temen suniku setengah saking pira-pira pandumane nasakh ma ana nasakh yunsahu kang den salini apa lafdhu lafatimma duna hukmi dudu hukumimma wala raf'a lan ora ana ngilangi ku maujud fi ing dalem ma li hukmin maring hukum kultu ngucap sapa ingsun raf'ul lafzi utawi ngilangi lafat iku yata dhammanu mengku apa raf'ul lafzi raf'a ahkamin ing ngilangi pira-pira hukum kathiratin kang akeh kata abudin kaya den wilang-wilang ibadah kata abudin kaya den wilang-wilang ibadah bitilawati kelawan maca ma wa ijra'i hukmil qur'ani lan nglakokaken hukum Al-Qur'an alaihi ngatasi ma min manil junubi nyatane nyegah wong junub wa nawilan sepadane manil junub min qiraati saking maca ma wa masil muhdisilan nyegah demoke wong kang hadas wa hamlihi lan gawane muhdis lahu maring ma wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono ta'abbud ila akhirih wa kharaja lan kejaba bi syar'i kelawan dawuh syar'i ai al ma'khudhi tegese kang den alap minasyar'i sanging syarak apa raf'ul baroati ngilangi lebaran al asliyati kang bangsa asal ai al ma'khudati tegese kang den alap minal akli saking akal wa bidalilin syar'iyyin lan kejaba kelawan dalil syar'i apa arrafu ngilangi bil mauti kelawan mati wal junun lan edan wal ghaflati lan lali wal akli lan akal wal ijma'i lan ijma' liyanau krana temen sun ijma' ikun innamayan akidu ae mestine dadi kabundelan apa ijma' angin mestine dadi kabundelan utawa dadi sah apa ijma' ba'da wafatin nabi ing dalam sause sedane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam
kama kaya keterangan sayati kang bakal teko apa ma wa mukhalafatul mujma'ina utawi nulayanine pira-pira wong kang ijma' linnasi maring nas iku tata domanu nyimpen apa mukhalafah nasikhon ing nyalini lahu maring nas wa huwa utawi nasikhon iku mustanadu ijma'ihim sesendenane ijma'i mujma'in wa majalul imami anapun utawi oleh ndadekaken al imam ar-Razi kang Imam Faruddin Ar-Razi raf'a ghusli rijla ini ing ngilangi mbasuh sikil loro bil akli ngilangine bil akli kelawan akal an akto'ihima saking wong kang kapegot rijla ini nashon dadekaken ing nyalini iku fata samuhun mongko gawe kajembaran wa tabiri utawi tetembungan ingsun bidzalika kelawan mengkono-mengkono dalilin syar'iyyin iku yasmalu mengku apa takbiri alkitab ing Al-Qur'an wa sunnah lan sunnah kaulan saking arah kaule wa fi'lan lan penggawene wabilan kelawan syamila sorroha mertelaken sapa Taftazani Imam Taftazani fahuwa mongko utawi takbiri iku aula luwe utama min qaulil asli tinimbang pengendikane kitab asal bi khitabin kelawan khitab likusurihi krana cupete khitab alal qauli ing atase qaul terbatas pada qaul wa syamilalan mengko apa tarifu pelanggaran al ibahata ing ibahah al asliyata kang bangsa asal fa innaha mongko temen sun ibahah indana ing dalem monggo kita iku sabitatun kang tetep bisyar'i kelawan syara farofuha mongko utawi ngilangi ibahah iku yakunu ana apa rafu iku naskhon nyalini kama kaya keterangan zakaruhu kang nutur ing ma sapa Taftazani Imam Taftazani wa ya juzulan nang fil aso ing dalem kaul aso apa naskhu ba'dil Qur'ani nyalini sebagian Al-Qur'an apa tilawatan saking arah wacane wa hukman lan hukumi aw ahaduma utawa salah sijine tilawah wa hukman aw ahadahuma utawa salah sijine tilawah wa hukman dunal akhari duduk wenehi wa salasatu utawi telu iku waqi'atun kang tumiba tilawah wa hukman ahaduhuma tilawah duna hukmin duna tilawah iku maksudnya telu rawang riwayataken sapa Muslimun Imam Muslim an Aisyah ta saking Siti Aisyah radhiyallahu anha kana ana iku fima ing dalem perkara unzila kang den turunaken apa ma ana apa asyru radhaatin 10 pira-pira susunan maklumatin kang pira-pira kinawruan fanusikhna nuliden salini apa asyru radhaatin bi khamsin kelawan 5 susunan maklumatin pira-pira kang kinawruan fadza mongko utawi iki fanusikhna iku mansuhu tilawati kang den salini wacane wal hukmi lan hukume warawalan riwayataken sapa Syafi'i Imam Syafi'i wa ghairuhu lan liyani Syafi'i an Umar saking Sayyidina Umar radhiyallahu anhu laula antakula lamun ora wedi utawi yen to ngucap sapa anasu menungso ngucape zada nambahi sapa Umar fi kitabillahi ing dalem kitabe Allah iku maujud lakatab tuha mongko yektine nulis ingsun ing ayat rupane asyaikhu wa syaikhatu asyaikhu utawi lanang tuwa wa syaikhatu lan wadon tuwa ai al muhsonani tegese kang kareksa karone iku idza zanaya ing dalem nalikane zina sapa syekh lan syaikhatu farjumuhuma mongko ngrajama sira kabeh ing syaikhu wa syaikhatu albatata hale mesti fa inna mongko temen sune ingsun iku qad qara'nahu teman-teman maca ingsun ing ayat fa dza mongko utawi iki
Asyaikhu wa syaikhatu mongko utawi iki asyaikhu wa syaikhatu iku mansukhu tilawati kang den salini tulisane dunal hukmi dudu hukume li amrihi krana perintah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam birajmil muhsani kelawan ngerajam wong kang muhson kelawan ngerajam wong kang zina muhson. Rawahu riwayataken sing hadis sapa Syekhoni Imam Bukhari Muslim. Wa suhu tawi suwali mansukhu tilawah dunal hukmi utawi suwali mansukhu tilawah dunal hukmi iku kathirun akeh kakoli ta'ala kaya pengendikane Allah taala walladzina utawi wong akeh tafauna kang mati sapa alladzina minkum saking sira kabeh wa yadharuna lan tinggal sapa alladzina azwajan ing pira-pira bojo wasiatan wajib wasiat kelawan wasiat temenan ila akhiri tumeka maring akhire qauluhu nusikha den salini apa qauluhu nusikha den salini apa qaulu walladzina tafauna bi qaulihi kelawan pengendikane Allah rupane walladzina utawi wong akeh tafauna kang mati sapa alladzina minkum sanging sira kabeh wa yadzaruna lan tinggal sapa alladzina azwajan ing pira-pira bojo iku yatarabasna ngenti-ngenti sapa azwat ila akhiri tumeka maring akhire qaulu li ta'khurihi krana dadi akhire qaulu walladzina tafauna sing yatarabbasuna iki li ta'khurihi krana dadi akhire walladzina yatarabbasuna fin nuzuli ing dalem temurune anil awali saking ayat kang kawitan saking alladzina tafauna sing wasiatan wa in taqaddamahu senajan dingini apa yatarabbasuna ing awal wasiatan fitilawati ing dalem wacane wakil lan den aturaken laya juzu ora wenang apa nasxu badihi nyalini setengah Al-Qur'an kama laya juzu kaya oleh ora wenang apa nasxu kulihi nyalini sekabehane Al-Qur'an wakil lan den aturaken laya juzu ora wenang apa nasxu tilawati nyalini wacan dunal hukmi tanpa hukum wa aksihilan wa aksuhu lan suwali nasxu tilawah dunal hukmi lianal hukma karena temen suni hukum iku madlulul lafzi kang den tuduhaken lafat fa idza mongko ing dalem nalikane den kira-kiraken apa intifa'u hadima dadi sepine salah sijine hukum lan lafat lazima mongko tetep apa intifa'ul akhari dadi sepine wenehe dadi sepine perkara kang meneh kulna ngucap sapa kita innama yalzamu angin mestine tetep apa intifa'u hadima idza ru'ya ing dalem nalikane den reksa apa wasfud dilalati sifate nuduhaken wa ma utahi perkara nahnu kang utawi kita iku fi tetep ing dalem iku lam yuraa ora den reksa fi ing dalem apa zalika mengkono-mengkono wasfud dilalah tidak dijadikan sebagai dalil wa ya juzulan menang fil asa ing dalem qaul asa apa naskhul fi'li nyalini penggawe qabla tamakune ing dalem sadurunge kongang minhu saking fi'lu fi alam yadkhul kelawan yen to ora manjing apa waktune fi'lu au dakhala utawa manjing apa waktu walam yamdilan ora liwat minhu saking waktu apa ma perkara ya sauhu kang amot apa ma ing fi'lu wakilalan den aturaken la ora ya juzu li adami istiqrari taklifi krana ora anane tetepi taklif krana ora anane tetepi paperden kulna ngucap sapa kita yakfi cukup linnaskhi keduwe nyalini apa wujudu asli taklifi wujude pokoke paperden fayang koti umangka dadi pegot apa taklif bihi kelawan nasikh waqat waqalan teman-teman tumiba apa zalika mengkono-mengkono naskhul fi'li qabla tamakun fi qisati dzabihi ing dalem ceritane Nabi Ismail fa innal khalila mongko temen stune Nabi Ibrahim iku umira den perintah sapa Khalil bidzabhi benihi kelawan nyembelih putrane Nabi Ismail kelawan nyembelih putrane Al-Khalil alaihi wassalatu wassalam liqaulihi ta'ala krana pengendikane Allah taala hikayatan krana nyeritakaken anhu saking Al-Khalil ya bunaya he anak cilik ingsun ini temen sune ingsun iku aro ningali ingsun fil manami ing dalem impen
ani ing temen sune ingsun iku adzbahuka nyembelih ingsun ing sira ila akhiri itu moko maring akhire qauluhu sumanusikha nuliden salini apa dzabhuhu nyembelih ibnihi qabla tamakuni ing dalem sadurunge kongang minhu saking dzabhu biqaulihi kelawan pengendikane Allah wa fadainahu lan nebusi ingsun ing ibnu bidzibahin kelawan hayawan kang den sembelih bidzibahin kelawan hayawan kang den sembelih azimin kang agung wa timalu kauni utawi memper anane nasakh iku ba'da tamakun ing dalem sause kongang iku khilafudz zahiri nulayani perkara kang zahir min halil anbiya'i saking tingkahe pira-pira nabi fimtisalil amri ing dalem anut perintah min mubadaratihim nyatane hal kuwi nyatane agi-agine anbiya ila fi'lil ma'muri maring lakoni perkara kang den perintah apa bihi al wa ya juzulan wenang fil asoing dalem kaul aso apa naskhus sunnati nyalini sunnah bil qur'ani kelawan Al-Qur'an kanas khitahrimi mubasyarati shaimi kaya nyalini harame jimake wong kang poso ahlahu ing bojone shaim lailan ing dalem wengi nyalini bisunati kelawan hadis biqoulihi ta'ala kelawan pengendikane Allah taala ngaromakene kuwi bisunati kelawan hadis ngaromakene tahrime bisunati kelawan hadis nyalinine biqoulihi ta'ala kelawan pengendikane Allah taala nyalini biqoulihi ta'ala kelawan pengendikane Allah taala uhilla den halalaken lakum kedue sira kabeh lailatul siyami ing dalem wengine poso apa arrafathu jima ila nisaiku maring pira-pira bojo wadon sira kabeh wa kilalan den aturaken laya juzu ora wenang apa naskhuha nyalini sunnah bihi kelawan Al-Qur'an liqaulihi krana pengendikane Allah taala halimulur sapa Allah wa anzalna lan nurunaken sapa ingsun ilaika maring sira dzikra ing Al-Qur'an litubayyina supaya mertelakaken sira linasi maring menungso ma ing perkara nuzila kang den turunaken apa ma ilaihim maring nas ja'alahu ndadekaken sapa Allah ing Kanjeng Nabi mubayyinan ingkang mertelaken lil Qur'ani maring Al-Qur'an fala yakunu mongko ora ana apa Al-Qur'an iku mubayyinan kang mertelaken li sunnatihi maring sunahe Kanjeng Nabi kulna ngucap sapa kita lamani ora ana kang nyegah iku maujud gak masalah itu liana huma krana temen stune Al-Qur'an lan sunah iku min indillahi saking ngersani Allah kala dawuh sapa Allah taala halimulur sapa Allah wa mayanti kulan orang ngucap sapa Kanjeng Nabi anil hawa saking kekarepane nafsu in huwa ora ana utahe mantuk iku ila wahyun angin wahyu yuha kang den wahyuaken apa wahyun wa yadululan nuduhaken lil jawazi maring unang apa qaulu taala pengendikane Allah taala wa nazzalna lan nurunaken sapa ingsun alaika ing atase sira alkitab ing Al-Qur'an tibyanan krana mertelaken likulli syai'in maring saben-saben suwiji-wiji kahwa kaya nasah Al-Qur'an ai kama ya juzu tegese kaya oleh wenang apa naskhul Qur'ani nyalini Al-Qur'an bihi kelawan Al-Qur'an jazman kelawan mantep kama maro kaya oleh liwat apa tamsilu nyuntukaken lahu maring naskhul Qur'an bihi bi ayati idatil wafati kelawan ayat lorone idah wafat wa tabiri utawi tetembungan ingsun bidzalika kelawan mengkono-mengkono kahwa bihi iku aula luwe utama mimma saking perkara abaro kang nembungaken apa asal bihi kelawan ma li ihami krana aweh ciptane ma annal khilafa ing temen sini persulayan iku jarin kang lumaku finaskhi ing dalem nyalini bil Qur'ani kelawan Al-Qur'an li Qur'anin maring Al-Qur'an walaisalan ora ana apa amru ala haq kadzalika kaya mengkono-mengkono anal khilaf jarin indaman ing dalem mungguh wong jawaza kang menangaken sapa man naskhoba ndihi ing nyalini setengah Al-Qur'an wa ya juzulan unang fil aso ing dalem kala aso apa naskhuhu nyalini Al-Qur'an Al-Qur'ani tegese Al-Qur'an biha kelawan sunnah bisunati tegese kelawan sunnah
mutawatiron hale kang tumpa-tumpa mutawatiron hale kang tumpa-tumpa au ahadan utawa ijen-ijen kala dawuh sapa Allah taala hale maulur sapa Allah litubayina supaya mertelaken sira linasi maring menungsa ma ing perkara nuzila kang den turunaken apa ma ilaihim maring nas wakil lan den aturaken laya juzu ora wenang laya juzu ora wenang apa nashuhu biha laya juzu ora wenang apa nashul Quran bisunnah liqouli ta'ala krana pangendikane Allah taala kul ngucap sapa sira mayakunu ing dawuh mayakunu ora ana iku li keduwe ingsun apa an ubadilahu yen tong ganti ingsun ing Al-Qur'an mintil qoi nafsi saking arah-arah awak ingsun wan nashu tawi nyalini bisunati kelawan sunah iku tabdilun ganti mintil qoi nafsi saking arah-arah awak dhewe ne Kanjeng Nabi kulna ngucap sapa kita mamnuun iku kang den cegah annashu bisunah tabdilun iku mamnuun kang den cegah wa ma yantiku ora ngucap sapa Kanjeng Nabi anil hawa saking kekarepane nafsu wakil lan den aturaken laya juzu ora wenang apa naskhul Qur'ani nyalini Al-Qur'an bil ahadi kelawan hadis ahad li'an Al-Qur'ana krana temen sini Al-Qur'an iku maktuun kang den pestekaken wal ahadi utawi hadis ahad iku madnunun kang den nyono kulna ngucap sapa kita mahalun naskhi utawi panggonane nyalini iku al hukmu hukum wa dilalatul Qur'ani utawi oleh nuduhaken Al-Qur'an alaihi ngatasi hukum iku dzanniyatun bangsa penyono walakin naskhul Qur'ani tetapi utawi nyalini Al-Qur'an bisunati kelawan hadis iku lam yaqo ora tumiba apa naskhul Qur'an bil bisunah illa bil mutawatiri angin kelawan hadis kang mutawatir angin kelawan sunah kang mutawatir fil aso ing dalem kaula aso wakilan den aturaken waqo tumiba apa naskhul Qur'an bisunah bil ahadi kelawan hadis ahad kana sahiwa bari Tirmidzi kaya nyalini hadis Imam Tirmidzi wa ghairihi rupani la wasiata ora ana wasiat iku maujud liwarisin keduwe waris li ayatin nyalini maring ayat kutiba den wajibaken alaikum ing atase sira kabeh idza hadara ing dalem nalikane hadir ing dalem nalikane teko ahadakum ing salah siji sira kabeh apa al mautu mati intaroka lamun tinggal sapa ahad khairon ing perkara kang bagus ing malan kafiron den wajibaken apa al wasiat kulna ngucap sapa kita lanusalimu ora nrimo sapa kita ada matawaturi dzalika ing ora anane tumpa-tumpane mengkono-mengkono khabar lawasiata wa nawilan sepadane dzalik lil mujtahidina kedue pira-pira ulama mujtahid al hakimina pira-pira kang ngukumi bin naskhi kelawan nyalini likurbihim krana pareke mujtahidin min zamanil wahyi saking mongsoni wahyu wasakat tulan meneng sapa ingsun kala asli halimadani kitab asal an-naskhi sunnati saking nyalini hadis biya kelawan sunnah lil ilmi krana ngaweruhi bi kelawan naskhi sunnah biya min naskhil Qur'ani saking nyalini Al-Qur'an bi kelawan Al-Qur'an faya juzu mongko wenang apa naskhul mutawatirati nyalini mutawatir bimithli kelawan padani mutawatirah wal ahadi lan nyalini hadis ahad bimisliha kelawan padani ahad wabil mutawatirati lan kelawan hadis mutawatir wa kadzalan kaya mengkono naskhul ahad al mutawatirah nyalini hadis mutawatir bil ahadi kelawan hadis ahad alal asoi ngatasi kaul aso kama kaya keterangan marro kang wis liwat apa ma min naskhil Qur'ani nyatani nyalini Al-Qur'an bil ahadi kelawan hadis ahad wahai suwakalan ing dalam sekirane tumiba apa naskhul Qur'ani nyalini Al-Qur'an bisunati kelawan sunah fama aha mongko iku tetep ing dalam saratani sunah
mongko iku tetep ing dalem saratane sunah Qur'anun utawi Qur'an adidun kang nguwataken laha maring sunah ala naskhi ing atase nyalini nguwataken ala naskhi ing atase nyalini yubayinu kang mertelaken apa Al-Qur'an yubayinu kang mertelaken apa Qur'an adid kuwi adid tawafuqahuma ing cocoke sunah lan Al-Qur'an litakuma supaya jumeneng apa al-hujjatu hujjah ala nasi ngalahaken ing atase menungso bihima kelawan Al-Qur'an lan sunah ma'an hali bareng wali alla yutawahama lan supaya ora den salah cipta apa infiradu ahadima dadi ijene salah sijian Al-Qur'an lan sunah Al-Qur'an lan sunah anil akhari andoh saking wenehi id kulun krana utawi saben-saben siji min huma saking Al-Qur'an lan sunah iku min indillahi saking ngersani Allah au nashul sunnati utawa tumiba apa nyalini sunah bil Qur'ani kelawan Al-Qur'an famahu mongko iku tetep ing dalem sartani Al-Qur'an sunnatun utawi sunnah adidatun kang nguwataken lahu maring Al-Qur'an tubayinu kang mertelaken apa sunah adidah tawafuqahuma ing cocoke Al-Qur'an lan sunah lima krana perkara maro kang wis liwat apa kama koyok nasakh fi nashi tawajuhi ing dalem nyalini madhep fi sholati ing dalem salat ila Baitul Maqdis maring Baitul Maqdis asabiti kang tetep apa nashut tawajuh asabiti kang tetep apa tawajuh biqaulihi kelawan pengendikane Allah bifi'lihi kelawan penggawene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nyalini biqaulihi kelawan pengendikane Allah taala halimulur sapa Allah fawali mongko ngengokno sira wajhaka ing awak sira syatrul Masjidil Harami ing arah Masjidil Haram waqat fa'alahu lan temen-temen agawe sapa Kanjeng Nabi ing tawajuh ila Masjidil Haram lan teman-teman agawe sapa Kanjeng Nabi ing tawajuh ila Masjidil Haram sallallahu alaihi wasallam wa ya juzulan menang fil asa ing dalem kaul asa apa naskul kiasi nyalini kias al maujudi kang maujud fi zaman Nabi ing dalem mangsane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nyalini binasin kelawan nas au kiasin utawa kelawan kias ajla kang luwih pertelo minal kiasi tinimbang kias al mansuhi kang den salini apa bihi al fal awalu mongko utawi kang kawitan nasul kias iku ka ayakula kaya yen to dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al mufadolatu utawi leluwian fil burri ing dalem gandum iku haramun haram li annahu krana temen sune bur iku mat'umun panganan fayuqasu mongko den kiasaken bi kelawan bur apa al aruzu beras sumaya kulunuli dawuh sapa Kanjeng Nabi biu adolo sira kabeh al aruzza ing beras bil aruzi kelawan beras mutafadilan hale leluwian naskul kias binas wasani utawi kang kaping pindho naskul kias bil kias al ajla iku ka ayatia kaya yen to teko ba'dal kias ing dalem sawuse kias al madzkuri kang den tutur kias bi aruz kuwi apa nasun nas bijawazi bai idurroti kelawan wenangi adol jagung cantel bidzurrati kelawan jagung cantel mutafadilan hale leluwian fayuqasu mongko den kiasaken bihi kelawan bai udzurrah apa baiul aruzi adol beras bil aruzi kelawan beras mutafadilan hale leluwian wakila lan den aturaken laya juzu ora wenang apa nashuhu nyalini kias lianahu krana temen suni kias iku mustanadun den sendhekaken ilang nasin maring nas fayadumu mongko langgeng apa kias bidawami kelawan langgenge nas kulna ngucap sapa kita lan usallimu ora nrimo sapa kita luzuma dawami ing tetepe langgenge kias kama layazamu kaya oleh ora tetep apa dawamu hukmin nasi langgenge hukumin nas
langgenge hukumin nas bi ayun saho kelawan yen to den salini apa hukmun nas kelawan yen to den salini apa hukmun nas wa kharajalan kejaba bil ajla kelawan kias kang luweh pertelo apa ghairu liyane al ajla fala yakfi mongko ora cukup apa al adwanu kias kang luweh andap lintifa ilmu qawamati krana ora anane bebandingan walal musawilan ora kias kang madani lintifa ilmu rojihi krana dadi sepine perkara kang ngunggulaken wakil lan den aturaken yakfiani cukup apa aduan karo musawi kal ajla kaya kias kang luwih utama